L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pitakonan umum kebon-kebon iku wis sing wigati banget kanggo pamrentasan Toki Brunswick. Ono ing dina Setu tanggal 6 Agustus sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki anggone matur ono ing desa Witsamti. Bapak Presiden ngunjungi ono pembukaan festival kabudayaan kanggo Dahter in Heemsen ono ing tanggal 9 Agustus. Pengurus desa Witsamti wis duweni parepatan kanggo pitakonan-pitakonan bab umum kebon-kebon. Saben taun ono ing tanggal 8 Agustus, ono acara pakurmatan kanggo militer-militer sing wis ninggal donya perkara karepotan-karepotan pinelang. Ono ing taun 1992, wis poton duweni persetujuan marang persetujuan katentreman. Kementerian Defensi nyambut gawe peparengan karo Stichting Reintegrasi Ex-Militeren pakurmatan marang militer-militer sing ninggal donya ono ing peparangan pinelang. Ono ing dina Senin tanggal 8 Agustus sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ngunjungi ono daerah Kabalebo ono ing resort Sipaliwini. Sing melu rombongan iki bakal Bapak Presiden Ronnie Brunswick lan menteri-menteri. Nalikane ono ing kunjungan iki wis poto parepatan sak rampune parepatan ngiras pantes kanggo mbuka bakarei. L'especiori, disna granlanti coranti. Pristeri fu comunicasi dins Suriname.